dilapisi ngene budal kerja ya srit. Cilik-cilik digedhekke asik bareng gede dadi polisi. Tarik. Selamat di moro-moro iki. Sekarang ngenteni selamat ya tinggal ngelapi pit menawa oleh rondo. Kiu kiu. Parjo kucel kok berarti nyambut gawe marah diparani ning ndi iki bocahe. Ke Parjo kucel ki malah ngelapi pit randang budal kerja was. Kucel tenan cah kaya. Goblok mana jo iki? Berarti waya budal kerja ora? Nek aku pinter aku wis melu cerdas cermat, Bro. Waduh piye to iki? Berarti jam piro ora iki? Ya kose. Masih jam berapa ini? Loh, jam baru, Bro. Muncul 10. Kerijiken iki. Peh, kerja lagi rong dina wis mipik jam iki. Kowe nyolong mesti. Cocotem. Sak kiri-kiri ku ora mungkin nyolong iki. Peleter. Coba banter iki peleter iki. Wih, ulah yo. Lah kok aku ora mbok peleter ke sisan to, Jo? Sisan-sisan bandane sapa? Kerja lagi rong dina lho ki. Tanggal 6 iki. Bayaran sih. Ya wis, saiki langsung budal kerja wae. Daripada telat engko. Yo, angkat. Puk galipuk ada bedak jenenge cepuk. Gas, Cuk. Mangkat. Ayo, budal. Mas, jaluk sangu. Nyapa, Le? Aku jaluk sangu. 2000. Alah, cah mini 2000 gorengan tuk telu. Itu apa iki 2000? Alah, gelem kuwi ra gelem ya wis. Nyong, cah mini 2000 tuk gorengan telu wisan. Ganggu wae. Dal kerja sik. Yo. Assalamualaikum. Nuwun. Lho ya nek kok diteko ki paketane sak sakmene oke iki lho Allah, telat kuwi. Dihukum. Sik. Ayo nyang kono, nang kolah. Ayo kamar kae, kono kae. Gresiki kono kae, ayo. Ayo. Ranget. Guru-guru Ayo. Ayo ora disenggol, lecet lho. Ayo kene. Bayar. Iki, kan gresik iki. Iya. Apa ki? Lah telek tok no. Kan gresik ngene iki. Lah iki telek tok iki. Ambune met. Gambreng marang mati ngene iki. Lah piye? Wis ora apa-apa yo, dilakoni. Tekno ade sing salah. Rapat ki mondi to? Suwine golek sikat kok. Nganti sak abad iki. Ah, kurang ajar ta ki. Lah wis resik aja. Resik ndok matos iki. Yo ning ngono e omong ae lho iki. Lah iki ngopo kok resik kon packing kok? Lah kok dikoni? Lah aku kan ngene packing. Loh. Salah, Mas. Semprot ye. Mbak ayo, gayane sak oke. Oke. Hanya kok kreket dhewe-dhewe. Oke.
Kedi, sanyar tak kempintimen di. Deloken di. Oh lah iya, ketok jam kok ngendi kae? Nyilehne sapa kae? Lagi kedorong dina jame sanyar di ya. Oh lah iya. Jo, Parjo. Kae lho. Aduh dirasani. Gara-gara kuwi kita nganggo jam anyar. Sopo? Sopo? Rapopo. Kok nek panas hati ini ngono kae. Mosok nipik jame dirasani. Tokne. Lah iya ya, Jo. Jemeh kuwi mipik liyane wis. Kayak ora malah gulung-gulung engko. Paling ngene lho, Mat. Kebakaran. Paling mosok nipik kok dirasani. Kudune malah melu seneng lho. Kancane iso tuku. Lah iya, Jo. Wis kok daripada krungu malah dhewe sing kena. Oke. Mas, mulya dhisik, wis sore. Nggih. Masa kan mulai ra kei belanjan padahal setu. Ya iya. Wis rapopo. Mulih. Bayaran. Mulih. Alah keri mulih. Ora dioyak. Mas, belanjanmu. Belanjanmu iki. Oke. Lah bayaran. Oke. Oke. Ya, Tunggu yuk, Mat. Oke, langsung Dun. nggih. jajan. Wah, Parjo kocok kok. Bayaran. Uang amplopnya wandeli, Jo. Oh iya. Bayarane piro iki engko? Tilik isik ya, Mat. Wandel tenani? Nggo kene sik lho, Mat. Wandeli. Piro iki? Iki lho, malam Minggu, ya ora. Bayarane akeh iki. Dene arep nggo apa, Mat? Wis engko ya umume malam Minggu karaoke no. gaske. Melu ora? Melu. Oh ya? Budal. Oke. Tilik isik iki. Piro isine? Apa ki? 20.000 tok ijo. Masa 20.000 tok, Mat. Coba aku tak tilikane sik. Padha Mat bakne. 20.000. Ade kerja pirang sasi to jane? Mosok 20.000 tok iki. Kerja lagi rong dino iki. Rong sasi jaremu. 20.000 tok lho, Mat. Iki nggo tuku dut kurang. Waduh, Rasido karaoke no ki kok. waduh ndak beres iki. Iye iki. Wes, Mat. Rasa dibahas. Dut-dut sik iki. Nang diudut iki mbuh. Enak mbura. Kita ngebul. Iku dute dukun milenium saiki. Iki rokok apa to ki? Lah iki rokok merke Sony. Soon. Wes. Jangan. Tenang. Mosok to, Mat? Mosok guru-guru jam aku mau dirasani. Lah iki mau dadak gawak jam bareng. Ya aku yo piye yo pengen nggo jam soalnya yo tuku. Sesuk nak anu rasa mbok gawak neh jame. Malah Oke. dadi perkara nu kok. Oke. Yo ngono lho, Mat. Wong nek atine panas. Kancane tuku apa nek dirasani meri. Yo kuwi sing jenenge watak menungso. Oh iya, Jo. Masuk enek wong tuku gur jame lho. Meri. Jan. Yo kuwi lho, Mat. Sing jenenge ati panas. Kancane tuku iki meri. Dirasani.
Yo ngono ora becik jenenge menungso wis eneke isine nek ati panas yo ngono kuwi. Kurang wonge mesti kurang. Oh ya, Jo. Ngono iki tandane wonge anu kok, ora bersyukur kok. Kayak apa sithik ono mesti meri kok karo tanggane kok. Ya kuwi mau lho Met sing jenenge ati panas. Ati panas ya sing ngono kuwi, isine ya sing ngono kuwi. Urip ra bakalan maju ya sing ngono kuwi. Urip panggah ngono wae. Ciri-cirine siji, utang, selalu utang. Jane nek ra utang ngono ya uripe kurang menantang, tapi ya kuwi mau. Loro, melu-melu, FOMO. Nah, kancane iki pengen melu tuku iki. Lah, sing ketelu, gaya hidup tidak sesuai realita. Mosok omongane tapi kenyataane plekutuk. Ora yo isin dhewe ngono kuwi sesuk. Oh, Jo, pancen bener omonganmu. Iya, raimu kok ngono ning utekmu ya cemerlang ngono ta iki. Masih ora lempung ngene utekku nyantol lho, Mas. Waduh, iki piye to? Iki rai lempung-lempung ngene iki sir-sirane rondo, dong ora. Dancuk i. Rondo ngendi to wi? Alah, rondo pinggir sawah ya lho, mosok ora roh. Biasane ya ketemu lah dhewe. Cabut ya, Mat ya. Refreshing pit-pitan ya ngetan-ngetan rono. Oke. Wis bar bayaran kok dina Sabtu kok. Gas no pokoke. Yo, budal. Ayo kita budal. Oke. Putar. Bayu, sapa iki sing ngariti gini? Resik. Kalo bocah ya. Wah, wis Parah nih, piye parah. meh tak riti barang kok sapa kae? Parah. Macem-macem di aku ya. Apa sing wani ngarit ning wilayah iki? Wis iki yo macem-macem mau mbek aku. Ngapunten Mas, mboten ngertos kula. Pangapurane. Ki piye Met penake Met? Ya diringkus apa dipiyake Met? Piye penake bocah? Ini dit piro? Ya ngapunten Mas, kula mboten ngertos nek niki wilayah jenengan. Entene niki Mas. Purun. Entene niki. Oke, nyamet go Met. Iki wilayahmu kok Met. Rezeki namplok. Wis yo. Jajan es teh. Ayo gas no. Jajan. Kabeh sithik kowe. Oke. Maksudmu apa yang gedake aku? Boten Mas. Boten. Nggih niki kula belek nih. Nggih. Boten. Boten nggih Mas. Nggih. Nang bali. Jancuk sasaran nak demut. Lah iki mau bro kowe kok. Kamu deng aku yo nek. Meh dibacok gak dhewe. Ya iya. Bacok yo ora urip dhewe. Koit tak dhewe engko. Mah mati konyol. Ya iya. Lah engko ngirung sida karaoke barang kok. Wis rasa karaoke ditugari 20.000. Budal mulih. Mulih. Daya. Masuk. Mulih ya, Mat. Mulih ya. Mulih. Ra baik iki. Lah yo bayaran kok.